Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh lur. Mugia Gusti tansah paring ridho lan pitulung ugi pepadang maring kita sami nggih. Amin. Nah, saiki belajar maca kahanan. Kaya sing dialami saiki iki ya. Awake wis nyadari, ya wis mangerteni yen jagat iki wis tuwa. Jamane wis akhir. Mulane terus ana gara-gara arupa pituduh sing sak mestine yaiku kasunyatan sing wis awake dhewe alami. Ya, contone kaya corona iki. Ya. Kudune awake dhewe ngambil hikmahe. Saktemene Gusti nyiptane makhluk sing arupa corona jenenge. Ya. Iku saktemene wujude makhluke cilik banget. Sampai disawang mata ora katon. Nanging iso ngguncangne jagat. Ya. Mulane awake dhewe aja sampai nyepelekne barang cilik. Barang sing samar. Meskipun ora kena disawang moto. Ning nyatane yen awake dhewe nyepelekne kuwi iso ndadekne mala. Mulane ana tembung bismillahirrahmanirrahim. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Ya. Sing sapa wonge nglakoni babakan apik meskipun sakithik sebiji dzarrah mongko bakal diwales marang Gusti apike kuwi. Lah sebalike sing sapa wonge nglakoni babakan ala meskipun kuwi sakithik sebiji dzarrah mongko bakal diwales marang Gusti Allah alane kuwi. Mulane sing ati-ati. Lah terus maca kahanan, belajar maca kahanan ya. Lah nyapa? Masjid-masjid kok sampai dikosongne. Nah, wis sak temene ngene. Kan kon ngibadah nek omah to. Nah, wis sak temene iki ngene, Bro. Masjid kuwi perumpamaane manuso. Ya. Manuso iki mulane ya masjid kae ana pengimamane, ana tengahe kae sing nggih salat, ana srambine. Ya, imaman wi minangkani sirahe manuso. Terus sing nggon nggih salat nggih jamaah kuwi minangkani dadi awake. Lah nek jerone kuwi kan ana atine. Ya ta. Nah, terus serambine wi dadi sikile. Nah, ngono lho. Lah, mulane nyapa kok nek jero masjid utawa langgar musala kok ora oleh digawe tumindak ala. Iso panggah digawe sing apik-apik ae digawe ibadah. Kuwi maksude atimu wi lho aja mok gair norno. Ojo sampai mau jak Allah, ojo sampai mau gai Allah. Atimu bagus no, resi ono atimu. Terus imaman sirah iki, pikiranmu tetep kenceng marang Gusti Pangeran. Mulane imaman kayak padep madepi ngeblat, atau madep ngeblat.
Mulane angen-angen kenceng no marang kiblatmu, yo iku sapa? Yo Gusti Kang Maha Kuwasa, Kang Maha Agung. Dadi kenceng no pikirmu marang Gusti. Atimu resi ana, antep no imanmu marang Gusti. Kuwi lho sak temene. Aja diambil negatif, ambilen positif. Jupun positif ae. Mergo sak temene kahanan sing ana iki ya ayate pangeran sing wis katon, ya Quran sing wis katon. Ngono lho. Lah terus nyapa? Kok sampai pemerintah iki nglarang kumpul-kumpul, ramen-ramen. Kuwi sak temene ngono. Ya, sak temene iki ambil positif ae awake dhewe. Kuwi sak temene ngono, aja mok umbar nafsumu nemen-nemen. Mergo lek sampe mok umbar nafsumu nemen-nemen, ya bubrah ya mbahayani. Ngono. Kek barange kuwi sing jenenge corona kuwi cuwilik cara disang mata ora ketok samar banget. Kelingan. Zaman Mbah Semar pas nalika ana perjanjian karo Syekh Subakir cerita si Mbah Semar kuwi bakal nagih janji 500 tahun yen sing sapa wonge nglakoni babakan sing samar ya iku akhlake manusane sing rusak. Lah iki wis teko titi wancine, wis teko jamane. Sing sapa wonge nglakoni babakan sing samar ya iku akhlake manusa sing rusak. Ya iku bakal dadi mala. Nyatane corona iki diciptakne sing ora kenek disawang mata ya samar. Hati-hati. Ya. Mergo rusake jagat iki krana rusake umat. Wis dadi ilah-ilahane. Mulane sing hati-hati. Terus sikil masjid ya, balik nang ngene masjid kemang serambi. Laku. Mulane lakumu wis sing apik, sing becik. Aja sampe laku kuwi mok arahne sing ora kenal. Ngene lho ya, tak jabarne babagan rukun iman sing nomor 6. Rukun iman sing nomor 6 kuwi unine apa? Qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Kudrat ya, kasunyatan apik lan polo iku sejati nih wis kersane pangeran. Ning aja salah tafsir, maksudnya kasunyatan apik elek kuwi kersane pangeran iki maksudnya ngene yo. Manusa arep njaluk apik mbuh elek kuwi mesti ditulungi. Dadi ora sing njaluk apik tok ditulungi, sing elek barang ya ditulungi. Elek sing apik jelas niate nggih ngibadah, niate nggih kesaenan, jelas Gusti Allah paring pitulung. Nanging sing dadi kontroversi kadang ku babakan elek. Mosok Gusti Allah nulungi wong sing lakoni elek? Lah saiki pertanyaane ngene. Yen sliramu kuwi duwe iman sing tenanan. Obah lan usike manusa iki sing jelaskan ana sing ngobahne, ana sing nulungi, melek ana sing ngelekne, omong enek sing ngomongne, urip enek sing nguripi. Obah usike manusa krana pitulunge Gusti Allah. Iya ta? Wi iman to sampean ya. Lha sampean iman ngimani kuwi. Berarti sing tumindak Allah kan ya ditulungi. Ya ta? Mosok maling kae iso obah dhewe,
mosok rampok kae iso obah dhewe ya ora mungkin lah. Dadi kabeh kuwi pitulunge Gusti Allah, ning kabeh enek konsekuensine. Ngene. Saiki koyo maling kae ya, koyo maling contone ya. Lah maling kae krana oleh pitulunge Gusti Allah akhire iso obah. Yo iso nyapo-nyapo. Nah, saiki tak genahne, neh. Ya, tak jabatne neh. Ono istilah. Ono babagan ilmu iki sak temene. Hayyu Hayyul Qayyum Nur Rasa Roh Nafsu Akal Budi Jasad. Ya, balik ya. Hayyu Hayyul Qayyum Nur Rasa Roh Nafsu Akal Budi Jasad. Nah, ini bro. Ya. Hayyul Qayyum kudune manut karo Hayyu. Nur kudune manut karo Hayyul Qayyum karo Hayyu. Rasa kudune manut karo Nur lan sak dhuwur-dhuwure. Roh utawi sukma iki kudune manut karo Rasa, Nur lan sak dhuwur-dhuwure. Nafsu kudune yo manut karo sak dhuwur-dhuwure iki mang. Nanging sing jenenge nafsu sok mbalela. Mulane yen nafsune wis mbalela, otomatis akal budi lan jasate minangkani dadi posisine sak ngisore nafsu kuwi manut karo nafsune. Ngono lho, bro. Otomatis yen nafsune iki wis mbalela karo sak dhuwur-dhuwure kuwi mang ora manut karo aturane pangeran. Otomatis mempengaruhi akal lan budine uga ragane jasate. Lek jasad kan otomatis manut wong jasad iki kelontongan kok. Mulane kaya nun sewu kaya maling kae ya. Krana nafsune iki wis tidak terkendali. Mulane malah sak karepe dhewe. Ngono. Nah, krana nafsune iki wis kaya ngono kuwi mang. Akhire akale iki mau cara maling kemeng ya. Aku engko saumpama maling. Enake aku engko nggawa apa ya? Aku engko liwat endi ya? Engko supaya aku ra konangan engko kudune aku piye ya? Saumpama aku iso mbuka kae kudune engko piye ya? Akale main, budine main. Ngono. Sampai akhirnya rogone iki otomatis katut, akhirnya tandang maling. Ngono. Ya. Tapi kabeh kuwi ana konsekuensine. Mulane kaya ayat sing tak sampeyan dhisik mang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah. Apa sing mau lakoni apik elek ya, saumpama apik meskipun saidik yo bakal diwales marang pangeran, saumpama kuwi nglakoni elek meskipun saidik yo diwales marang pangeran. Mulane urip iki diarani pilihan, kuwi milih apik apa elek, kabeh wis ana konsekuensine. Ngono lho ya. Dadi kaya kahanan sing wis ana iki. Ambil positif ae. Mergo sak temene kuwi ya Quran sing nyata. Quran yang tersirat. Ya. Ngono lho. Lah terus oleh ngadepi kahanan sing kaya ngene iki nomor 1 kudu ngelarasne akal lan ngresiki ati.
mulane imaman ya, imaman nangani sirah iki, sirah iki sing kang sing duwene utek iki mang ya, iki kenceng no marang kiblatmu. Terus totonen atimu. Yo ku sing bak. Terus lakokno lakumu sing sak beneri. Wi bakal sae. Yo slamet, yo mulya donya akhirat. Mulane ya. Iki yo karo nembang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rumono. Ojo susah-susah oleh munyandang pacoban. Ojo gelo-gelo oleh munyandang kelaran. Mergo kabeh iku kersane pangeran. Kudu siap nampa nyatane kahanan. Ojo bunga-bunga oleh munyandang kesenangan. Ojo seneng-seneng oleh munyandang katresnan. Ojo sampe duweni sifat ketunyan. Mergo iku sifat setan kamanusan. Ojo susah-susah oleh munyandang pacoban. Ojo gelo-gelo oleh munyandang kelaran. Mergo kabeh iku kersane pangeran. Kudu siap nampa nyatane kahanan. Gelem gak gelem. Penak lan ora penak. Awake dhewe kudu legowo kanthi ikhlas lahir batin. Mergo apa? Masalah kuwi sak temene lair saka awake dhewe. Penak lan orane wis sak temene lair saka awake dhewe oleh nampa piye? Mulane yen awake dhewe diparingi pacoban, ojo susah-susah. Yen diparingi kelaran, yo ojo gelo-gelo. Mergo sejatine kuwi coba ora ana sing sia-sia. Ora bakal sia-sia lakune wong nyandang coba. Yen kowe tansah eling marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Mulane yen sampeyan kuwi diwenehi coba, yo aja dadi bebanmu. Yo aja dadi susahmu, aja banget-banget olehmu susah. Susah oleh, ning aja susah-susah. Mergo awake dhewe iki manusa, wajar sampeyan menduwe susah, wajar sampeyan menduwe gelo. Ning aja nemen-nemen ndang balekno supaya kuwi ndang oleh pepadang lan pitulunge pangeran. Ngono. Ya. Terus ojo bunga-bunga oleh munyandang kesenangan. Ojo seneng-seneng oleh munyandang katresnan. Ojo sampe duweni sifat kedunyan. Mergo iku sifate setan kamanusan. Nah. Ojo bunga-bunga oleh munyandang kesenangan. Yo ojo seneng-seneng oleh munyandang katresnan. Jadi iso tetap mengontrol diri, tetap mawas diri, tetap eling lan waspada. Mulane tembungi ninggune Kanjeng Sunan Derajat. Sakjroning suka kudu tetep eling lan waspada. Mergo apa?
sing jenenge coba kuwi ana loro, ana coba susah, lho ya ana coba seneng. Seneng ki sak temene ya coba. Lelek sampai sampean kuwi mang dicoba seneng sampai dadi lalimu marang pangeran, hati-hati lek dicabut nikmatmu. Kadang manusa kuwi diparingi kanugrahan sing gedhe, padahal wong iku ora tau ngibadah babar blas, ora tau eling babar blas marang pangeran. Nanging panggah diwene kanugrahan kuwi sing jenenge istijrot, hati-hati bro. Lek sampe dicabut nikmate terus awakmu dibeder, aja nyalahne Gusti Allah. Mergo rata-rata manusa kuwi elinge marang pangeran yen pas nyandang susah. Padahal kudune kuwi ndang diintrospeksi diri, kurang opo aku? Apa wis bener tenan lakuku? Apa wis bener tenan olehku nglakoni babagan kesaenan? Apa wis pas tenan ngibadahku? Apa wis bener tenan olehku sesrawung marang kawulane? Ngono lho, Bro. Mergo ngene, Bro ya. Ono tembung rukun Islam lan rukun iman, ya. Rukun Islam lan rukun iman. Sadurunge Islam, satemune tembung Islam, sadurunge tembung Islam ya, iku tembunge apa? Rukun ta. Sadurunge iman, rukun iman ya. Sadurunge tembung iman kuwi tembunge apa? Rukun ta. Rukun Islam, rukun iman. Berarti sadurunge kowe Islam kudune rukun dhisik. Sadurunge kowe iso iman kudune kowe rukun dhisik. Rukun karo sapa? Nomor siji sak padha-padhane titahe Gusti. Mergo apa? Wakile Gusti Allah ya nek nggone menungso. Jadi ini yang kue pengen sak teman-teman nih Islam kudu rukun dhisik. Sak durunge kue, ibu dan kue pengen bener-bener iman, ya rukun dhisik. Rukun. Mergo apa? Gusti Allah nyipta nes kabehane umat lan makhluk kabeh iki iso rukun marang sak podo-podo titah. Aja sampe gawe bubrah. Ngono lho, Bro. Mulane tetap saling menghormati perbedaan, tetap menghargai perbedaan, tetap rukun marang sak padane titah. Ojo sampai Gusti Allah meringat ni awake dhewe mung goro-goro awake dhewe ora iso rukun marang sak padane titah. Tak balik ini ya. Mergo isone Islam jalarane saka rukun dhisik. Isone iman jalarane saka rukun dhisik. Mulane tembunge rukun Islam lan rukun iman. Rukun dhisikne baru iso Islam, baru iso iman. Paham, Bro? Nah. Ojo sampe duweni sifat kedonyan. Mergo iku sifate setan kamanusan. Ojo sampe nduweni sifat kedonyan. Mergo iku sifate setan kamanusan. Sifat kedonyan kuwi oleh ya ngene ya. Oleh jenenge wong urip ning alam donya, golek butuhe ning alam donya kuwi oleh. Memang ya kudune ngono. Golek pangan, golek ngilmu, yo ngibadah. Ya, jeneng kebutuhane ning donya, ya. Ning aja sampe kedonyan.
ya mergo iku sifate setan sing kamanusan. Naudzubillahi min dalik. Setan kamanusan iki sing piye? Yo sifate setan sing nang jero manusa kuwi. Mulane sing aran iblis kuwi sak temene sifate manusa sing ora karu-karuan. Iblis kuwi sak temene sifate manusa sing ora karu-karuan. Dadi nek sifate manusa sing ora karu-karuan diarani kok sifate iblis, wis sak temene sifate manusa kuwi nang. Mulane sing ati-ati lakumu ya jaga dan atimu ya tatonen pikirmu ya demno kiblat sing tenanan supaya selamat donya selamat akhirat ngono lho bro ya. Ya wis saiki saiki ae ora usah akeh-akeh mulai akeh-akeh mare waleh saiki penting tekan gol, ya alon-alon tuh penting kelakon, no ya bro ya, dini kok ano aturku sing kurang pas, apa salah, aku njaluk sepuro, ya, salam wong dalan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.